Marani ngantos kalih dinten kita golek pangan lho Mas. Sampeyan niku nak asal pangan ngeten. Kula niku pun kelingan wong golek pangan. Ini adalah jejak kampung. Tempat kita menyusuri desa yang masih asri dan penuh cerita. Assalamualaikum, dari Langkung Mbah. Ini ada makam teman-teman. Nuwun. Dari Langkung Mbah. Oke. Dene pundi? Kula ngrandu. Ngrandu. Nggih. Oh, lah. Niki ajeng tumbas lembune kok napa? Mboten nih ajeng mlampah-mlampah. Tak tasih ajeng tumbas lembune. Oh anu, niku lembune jenengan. Senes lembu kula. Oh. Syukur ya. Kula Mbah Rawa, Mbah. Mbah Rawa. Monggo anu teng ndi ya? Nggih, terus suwun. Lah mendone kathah, Mbah. Lho? Mendone kathah. Lah namung setunggal anu kalih-kalih babon niku. Niku enten bandote to niku. Nggih. Mboten Mboten disate. griyan. Anu unjuk-unjuk kula damel kanthi. Matur suwun. Malah ngerepote. Satu. Nggih, Mbah. Niki pun anu nggih. Umure pun atusan tahun nggih griyane nggih. Lho? Walah niki nggih pun pinten turunan ngoten iki nggih sak kula ganti gendeng niki. Sakek nggih pun anu niku lare kula. Lah waune rak majeng ido lah saniki. Nggih. Didamelke dalan niku lah griyane niku. Kesane madhep ngilan. Nggih. Lah niku Kula aturi nggih. Oh, bubah nggih jenengan nggih. Nggih, sedeng itu halamane baik semua. durung iso gawe omah liyane. Nak kok nggoni anu kuwi yo doko-doko ana pring sing dhuwur. Lah niki ra kula dekeni pring sedanten niki. Nggih. Lah sing iso niku ora usah didokoki anu doko ana pring. Besok nak koyo pring ki anak putu ganti pringe mawon ngoten. Gampil ngoten nggih, Pak. Gampil ganti pring ngoten niku ora anu. Saniki nggih kajeng anu niku nggih kathah saya. Berarti lainnya diganti pring. Bagian tuh. Tikum mboten niku pringe. Tikum. Nggih dikom. Wah, tikum kita tambah awet. Awet. Enggak niku lah. Nggih, nggih, nggih. Mandaran Anu ngrepoti. mboten ngrepoti niki nggih. Wong kula niki wau rak nggih ngeten nggih. Lebu kula niku pun anu ngeten. Pun persabaran kalih Cangwiru. Lah sakniki panjenengan niku kan mendhet mriko. Anu Mbah. So anu nak kowe bibitan meneh. So tak gawakake ning anu pedhete jeneng Bluro kono ming duwe gambare. Lah niku sing gedhe niku tes enten mriki lah. Saniki anu ya Mbah wong kalih lare kula. Anu ya Mas. Anu sapine engko tak jikoe sok anu besar anu sok hari gawe ya Mas. Nggih kanthi sak monggo ngoten. Watu niku sak ditata miring dereng dhewe aspal ngoten niku kok. Tahun 80-an, Mbak. Tahun 82. 82 82. lah niku nganu niku kreteke niku ra nggih tahun 82 83 niku. Lah riyen berarti daerah kretek nyebrang ngoten, Mbak? Wah nggih waune.
Wong niki nggih nyebrang. Wong kula niku pun di gotongke royong teng daerah Empelem nembok sawah kula desa Empelem nika lho. Nggih. Dinunggu abri nggih pun tuwa ngoten niku nggih. Lah wong gede sukane medro kalih napa kalih wi. Waune sing dodan-dodalan niku. Saniki wonten Mas mlaku-mlaku mon baru zaman riyen kula niku teng Salatiga beto areng niku mlaku. Ya keten iki mlampahke griya niki sak jam 3. Mengke lek nginep desa Gamulan niku ampun genah ta Mbak Dereng. Dereng, Mbah. Gamulan niku gamulan tukang niku nginepe mriku. Oh, tukang. Kentong subuh mlaku mriku. Teng Salatiga. Nah, ajeng teng pekan nginep nggih, Mbah. Nggih, biyen. Medale nggih mriki, jurangan iki. Nggih. Lah pripun niku dianggurake mboten cukup. Mbah. Anu niki teh niku. Nggih, Mbah. Rapi. Nggih, Mbah. Nek wong kula niku wong nggih, wong kula pun tuwa nggih. Enten pundi anu niku wah lha wong anu ki kok lah tiyang niku nggih sedanten niku. Lah niki wong kula niku namung tiyang kalih sing setunggal kesalah. Kowe engko tukoke apa? Bakso. Wis mau wingi wis tukoke anake anu bakso anu. Iki kacang pindah. Ampun riko-riko Mas, kula niku. Saestu kula niku nak panganan niku mboten anu. Ning niki dadi setunggal wong padha-padha kulite nggih mboten reget niku. Nggih matur suwun kathah, Mbah. Kula pun mriki pun disuguhi werna. Wes anu yo pokoke yo Mas wong kuwi ya aja nampek rezekine Mas. Nggih, matur suwun. Aja nampek rezeki saestu lho. Ampun nampek rezeki. Wong niku kula niku pun tau ketelarak enten daya semantrah nggih Mas. Din anu kula niku enten semantrah niku nggih. Ajeng pados gawe mboten ngerti, mboten anu pun dicolke kalih tiyang. Lah kula niku enten tiyang damel pondok ajeng genggon anu niku nonot damel sirap niku kula marani ngantos kalih dinten betahe golek pangan lho Mas. Sampeyan niku nak asal pangan ngeten kula niku pun kelingan wong golek pangan. Nggih. Alah Mas, wong golek pangan ning tengah. Semantah maune jaman 71 Mas. Pinten taun teng mriku, Mbah? Ya. Pinten taun teng Sumatera? Walah kula niku namung sobo golek. Oh, Sak mloa saiki entuk sesuk golek. Saiki entuk sesuk golek wonten niku mboten taun-taunan kula niku. Mboten. Lah nek taun-taunan damel kebon niku sederek kula niku sing ngenten niku wau. Kula niku nggih wong waune kepokokan kalih tang sepah kan angon kalih wong kula tinggal mati tiyang sepah niku. Dia anu tesih cilik tesih alit nyokot tesih nyokot ngerti. Kula niku nggih ajeng di sekolahake niku kon maca hanacara kok mboten sios kok mboten saged digebuk gegere kula balik angon nying sapi 5 lho Mas. Aku pun biyen nying sapi 5 karo mbok kula niku. Mbok kula niku waune adol godhong jati. Nggih, pareng Mbah. Nggih, monggo. Panjang umur sehat-sehat. Nggih. Barokah. Mas, ampun riko nggih Mas. Kula niku pun tau keloro-loro lho Mas. Nggih. Saestu. Bejang-bejang kula mriki malih, Mbah. Mbah. Nggih, nggih. Nggih, pareng. Bareng lagi. Nggih, nggih, monggo. Nah, beginilah ya teman-teman. Di desa enaknya seperti ini ya. Walaupun kita
belum saling mengenal ya, tapi mereka tuh ramah-ramah dan sangat senang menyambut kita ya. Kita disambut dengan gembira ya, seperti itulah. Beliau ini juga ini ya, punya ternak, memelihara kambing dan juga sapi ya teman ya. Iya, Mbak. Boten.